mangsa naras gatining kandha kuda kumedhap kadya kedhepe kenyokan redeng tinalikrama ron-ronan pranjraing sitirep sidhem permanem pranameng priloka pinarbaweng surya ratri miyonggetaning pramana ingkang redeng kapadaning sedu pitatasing kamantian dewasaning Sang Hyang Arka gumantosing dalu wancine wis ngancik gara-gara
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, Mantap, Tro, mantap. apa? Syukur mangayu bagya dene. Ing bengi iki awake dhewe sak rombongan komplit ditimbali saka Lumajang lumantar panjenengane Bapak Agus Purnomo SPD sekalian Ibu Indria Nururwati mapan ana ing Godang Padang Lumajang ing rikalengan iki ya kuwi ndhawuhake ingkang putrine panjenengane Mbak Vika Nur Fitri. Wah, iya. Jauh kalian panjenengane Mas Iqbal Atma Andika SPD. Ya, wis kelakon didhawuhake antuk berkaing pangeran nampa wahyuning jodoh ya kuwi sing nemokake ngantarane mustikaning priya lawan mustikaning wanodya. Muga-muga tansah atut-utut rerentengan anggone mbangun bebrayan agung. Dipuji wis sineksenan para kadang sanak kadang kaum mitra-mitra sedaya sing padha dirawaki saka papan sing ora cedhak saka kene wae nyatane kadang-kadang werdane panjenengane pepundhenku Pak Agus Purnomo iki yo adoh-adoh ana sing saka Bali, ana sing saka Surabaya, Lumajang sak umume kabeh padha angestreni anggone panjenengane Bapak Agus Purnomo anggone ing palenggan iki ndhawuhake teng putrine ya. Kabeh dijaluki donga pangestu, muga-muga donga sing wis didongake kabeh kerabat sing padha rawuh bisa nyembuh daya lawan putrine sing wis didhawuhake. Ayo, seneng mapan ana ing Godang kene, wah ora krasa, ora ngira iso mayang ana Lumajang maneh, Tru. Awit mbiyen mbuh kae ya wis nate sowan ana Lumajang, lumantar kebunden-kebundenku sing ana kene ngaturake gunging penuwun karo Kang Masku, Mas Hartono. Wis maringi kapercayan tumrape awake dhewe supaya gladi wanuh nderek tepung lawan kabeh sedulur sing mapan ana ing Lumajang kene. Wah, yen jaman biyen ngono isih urung dianak kae soboku ya kene ana Pak Markatam kae tempeh karo Kenal Markatam bareng ya? Bu le gampang kuwi wis ora Kenal Markatam bareng. Malang. Aku biyen dolan Lumajang iki ngepit tok sepeda Markatam motor. Malang. Markatam Malang kuwi. Asline wong sing wedok tempeh tapi koyo wis koyo kaon. Lah yen saiki to lagi mingket wis dikon mulai. Lah iya. Seneng bisa gladi tepang, gladi manuh ngaturake gunging penuwun dhumateng sedaya pamirsa ingkang tasih kersa lenggah. Menika angestreni anggenipun Bapak Agus anggene ndhawuhake ingkang putrinipun. Kula mboten saged nyebataken setunggal boko setunggal ingkang sampun kepalang rawuh khususipun sedaya para kadang-kadang seniman seniwati mboten nemungaken kadang-kadang dalang lan sedaya ingkang sampun kepareng rawuh ngaturaken wilujeng rawuh wilujeng nuwun. Carane panjenengane Bapak Agus iki yo piyayune yo blater lho Kang Gareng. Kula wiwit awan mau iki tamune ndalitir banyu mili. Heeh. Yawi karo awake dhewe iki wis aku kenal biyen aku. petang sasi kepungkur kae nalika mbiyen sowan apa nang tindak
nang Kemet itu sih. Jombang. Ah, ya terus ketemuan ngomong-ngomong Karno itu sing mati gimana kecelakaan. cocok. Ngopo nganggo? Lo disembadani tenan. Mayang ana Lumajang kene. Lah sing kepindhone aku yo ngaturake jenenge nuwun lawan sedulurku. Wis mari ngampil kagungane gamelan. Melok anu Budi Jaya. Apa yo apal riwayat gamelan iki to, Rek. Lawat-lawat. Ketepal yen mung gamelan iki. Lah iya. Takono sing Gambang ki aku biyen bambu nang Solo 5 dina. Sering remo aku warto ya. Lah iya tak rewangi Bambung ya mung betek-beteke mlabuhi sedulur kepengin duwe gamelan biyen. Lah iya malah kok didol. Lah iya ora dadi boyong apa bakune seduluran tetep berjalan. Ato karo waras. Jen gamelane menak tenan. Iki ya karepe penjenengan Pak Agus iki ngasto gamelan dhewe kon Jombang. Eling-eling aku biyen yo tau duwe kenangan tuku gamelan Lumajang pun tak ngangge gamelan mriku mawon. Lah iya. Larase jepleng. Ya saperangan perlu dipetani, ana sing perlu dipetani Mas Danang. Gon peloke niku nggon ero napa pinten nggih dibunge niku ora doten kuping rada piye ngono. Lah mitene iki gamelan anyar lho, Le. Yang ini kilo. Lah nggih pucuke to. Pucuk edak. Lah lek umpama wis kanggo Ya maksudnya langsung gini gitu. mek ngoten mesti. Mak wis apal. Lah nggih apal nggon-gonane. Umpama sing perawan wis minggring-minggring. Ije, aku tak kaget ya, Mas. Lah nggih mboten napa-napa. Mbane lungguh kok ganjel. Sempatino ya, Mas. Apa jaluke? Hartono wis maju ae. Angger Bartone iki ro sampeyan kudu wae kok. Iya. Oke siap-siap. Pripun Pak bar mawon? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pacakane jan tukang kaya tukang pengepul. Sindah. Saiki Ngapul banci. nggih. Wah, niki lek mboten saka berkat bantuane Mas Hartono wis. Oh, saestu. Ya nggih, kadang seniman. Ije. Mbak pilih wonten pamundutan? Wah, kathah niki. Ije. Dibawas tunggal-tunggal monggo. Nggih, saking ingkang pinantu pakurmatan panjenengane Bapak Agus sekalian Ibu Nurul. Nyuwun langgam bocah gunung. Oke. Terus alamate anak soleh. Nah, adalah wis senengan. Wong kaya goku yo rene sing soleh blas iki. Belas. Jenengane yo ngono. Kuwi lak yo manut bose. Ya ora kene iki wong baik-baik kok. Oh, baik di luar maupun di dalam. Apik di dalam. Oh. Hah? Kerih, Mas. Ayo monggo. Nggih. Napa boleh diwaos riyen Niki tugas-tugas. Katur ki dalang Setiaji Jombang, Nah. Surabaya. Oh rene apa-apa niki? Oh, ngoten to? Yes, Oke. Oh, buah niku berarti. Nggih. Eling-eling omah Lado ijo letol. Lha iki yo rene jalukan. Dibuka riyen menawi teng daleme, nggih. Amplope dibukai menawi teng jerone nggih. Oh, alah dalam. Oh sampeyan yo kulino buka-buka to, Mbak? Ah, jenengan ki yo leren marahi lho ya, ya. Senengane kok buka-buka. Kula buka wadi nomor 1. Assalamualaikum sebendalu padalang tetepangan dalem Pak Mualif saking Banjarwaru Lumajang nyuwun gending pepeling gending menika kula aturaken dumateng ingkang punya hajat lan sedaya pandemen inggih purwa sugeng midhangetaken kanthi lenggah ingkang sekeca matur nuwun. Ah nggih Banjarwaru. Kita macane. Nah, dimacane sik. Macane piye ngene? Wis diwakili. Hari Cangkeme apik iki. Hari mau. Hari mau nek dodone didemne rene to. Oh, jenengan iki ngikiti kono wae rasa ngikiti kene kok ya. Lah sampean menggoda ya. Karo bojoku gak melu piye. Pak Ano bagus sampe. Nah, ya bae doyan bae. Layak lulut iki tak jaluki nomormu gak dikeki ya. Aja mau wis dipangan lulut kok. Bodang lan samudayanipun utaminipun katur Mas Sueb, Mas Narto saking Klanting kanthi ucapan sugeng mirsani wayang kulit sedaya natar Marto suwun Abasila Klanting Lumajang. Nah, macam mriki Mas kula foto riyen Mas.
beli kalau butuh rian sekedap, aduh. Wah. Saya sekedap mana beli? Moto tok ora dikai nomor WA ya percuma. Mana beli kalau butuh rian? Wes kena bahan. Bahan opo? Bahan bulian. Oh, anak kau jadi ae. Oh iya Mas. Kira setata bocone Mas. Ya sing cerita. Mas. Sugeng dalu ki dalang nggih saking Pak Sukri. Iku wis keweden bojone kuwi. Alah, bojone kok nek sampean dikon turu jaba karo bojone sampean kok WA aku tak baturi ning jaba. Assalamualaikum nyuwun dipun layani gendingan langgam ngimpi matur nuwun. Nggih. Luki klanting klunting 50. 50 wis sampean gowo wisan gowo. Iya 50 tenan. Kena gotol. Lho, tenan ta 50 tenan ta? Iya. Ah, aku ki nek duwe teko dodan mambu. Kirane rate amis 50 ta. Nek Tak to niku. Oh, oke, Pak. Mengke tak pandune anak-anak iki. Tak dole sitok-sitok 200-an merai payu. Yo, ora kurang mulai wisan. Sesuk kowe sing bareng Mbak Manora. Aduh. Ayo nak, bareng-bareng yuk. Ojo ya sidan sing yo gebuk-gebuk elek tok. Aduh ora gak usah ngentutan ya kene. Monggo Mas tintinganipun sepinten. Amboro Alah. ojo dipeliriki sing ngetir iki jek cilik urung sunah. Masa. Nah, yo kok dene kene iki Pak. Badanku piye, Cak? Piye kok ki? Ngambara jadi pajak piye to iki? Lah sampe digegeke kok. Dipun palaraken. Kok ya. Iku asline mancing, Mbak. Pengen sampe cedhaki, Mbak, iku Sampe asline. kurang tau diuyui banci ya, Mas. Ya gak apa-apa coba iki Mas, coba iku. Lumut ki damput tok lumut. Iki lak ya malu to aku, kok ya. Balenine. Ngapunten nggih Pak, pajak-pajak ikhlas di ngeten lho. Sensi yo. Ngambara
Sing kendhangi guyon nek. Cari perhatian nang sampeyan. Apa? Sing kendhangi kok guyon ae. Jaluk diapake? Jaluk diapa-apane. Ayo Mas, disukani ngimpi. Ya. Anak wong nyanyi tenanan kok iso guyon bae. Aja digawe lho Mas ya ngono kuwi ya Mas. Ora becik. Ya. Sampeyan wis tuwa-tuwa, nyambut gawe. Ya. Kaya guyon ana dhewe. Oke. Kowe kuwi lho. Iso. Monggo. Ya.
nek mboten kanun lek yo penak to. Penak lah. Sesuai dengan porsinya. Sampeyan suarane dasare peleng. Alah peleng nopo dikamplung Mas.